Waosan cariyos cerkak kanthi irah-irahan pinggir kutha anggitaning Annisa Aprilia. Sore kuwi swara klakson lan mesin mobil kaya dene lagu wajib ing prabatan gedhe tengah kutha. Srengenge mung kari separengan ngetokake cahya kuning sing kasep nyorot dalan-dalan. Ing pojokan tembok sing wis kusem, lungguh Mbah Karto. Umure wis luwih saka 70 taun. Awake kuru lan rambute wis putih. Mbah Karto adol kembang melati sing dirunce dhewe ing jero keranjang cilik. Kembange Mbah Karto wangi banget, nanging regane mung saiklase. Wong-wong sing liwat kaya dene banjir gedhe, padha mlaku cepet, sirahe dimpluk ndelok HP utawa repot karo urusane dhewe. Mbah Karto kaya dene bayangan sing ora patiya digatekke ing tengah padang. Dheweke kudu nyambut gawe saben dina kanggo nyukupi uripe dhewe ing gubuk cilik pinggir kali. Peteng wis teko, banjur udan teko deres banget, kaya dene diwutahke saka langit. Angin nyebul banter, marake hawa dadi adem gigit balung. Keranjang kembange Mbah Karto dadi klebetan banyu. Awit esuk, duwite sing dikumpulke mung sawetara lembar duit receh. Ora bakal cukup kanggo tuku beras sak kilo lan obat watuk. Wetenge krasa lara kempel. Watuke wiwit kumat nganti ambekane meh macet. Nalika udan rodok mandeg, dumadakan ana montor kelompok Jahanam kenapoti banter banget lewat saka pinggir. Salah siji saka wong-wong kuwi ora ngerti yen nyenggol keranjange Mbah Karto. Brak! Keranjang kembang mau ambruk. Kembang melati sing wangi lan wis dirunci api mau blabar kabeh ing kaleng sing banyune butek. Mbah Karto ndelok kedadian kuwi kanthi mripat sing peteng. Kembange sumber uripe wis ilang. Dheweke krasa yen uripe wis ora ana ajine maneh, kaya sampah sing dibuang ing kalen kutha. Kanthi awak sing lemes lan ati sing tatu, Mbah Karto nyoba ngadeg. Nanging sawetara detik sabanjure ana cah wadon enom jenenge Rina mampir. Rina isih nganggo seragam klinir saka kantor ing cedhak kono. Rina ngadeg ndelok kembang sing ambruk lan ndelok praupane Mbah Karto sing sedih. Tanpa kakean takon, Rina banjur buka tasih. Dheweke njupuk dhuwit kertas sawetara lembar duduk receh. Mbah Karto niki wonten rejeki, boten nggo tumbas kembang, nanging dinggih tumbas sego anget lan obat. Monggo dipun tampi. Tembunge Rina kanthi swara sing alus, kebak rasa welas asih. Mbah Karto kaget, luhe wis ora bisa dibendung maneh. Dudu jumlah duwite, nanging tali asih saka Rina kuwi sing marakake atine anget maneh. Rina banjur bantu Mbah